di mana? Parane parane, jenso nyawer pola diku. Oke. Wah, wi. Oh, kleru marane Pak Sri. Emang PD-ne karo Mbak Yune mbok, Mbak. Aku ki sing nyenengi akeh. Tak kok nyedhaki duwi sing senggel. Nggih. Aku wedi mbok petengi mbok. Ngono kaya adikku kok ngono metengi piye mbok? Ora mungkin. Wis jinak kae. Oh, nggih. Ayo mbak aku kok iso meteng. Ora kok kecakutan kok. Pripun? Mboten ya. Orang nuk ya. Mantane maju mantane. Ojo mantane. Sing asline wae iso kok. Napa nggih? Engko nek gak ana wong tak kandhani. Ayo nduk diteruske nduk. Ayo yung. Sing jelas ora tau latihan yo nok yo. Heeh. Pengen ngapusi Mbak Ayumu. Yo makarya yo make kudu lengkang peparing yo nduk yo. Ing mriki sawang dalemipun Bapak Sriyono. Iya, Yung. Wah, sindene papat nduk bengi iki. Sing ngisor loro, sing dhuwur loro. Rame des. Nek sing tambahane meleh. Tambah meleh no. Tambah meleh. Oh, kandhane kok ora kaya moyo kaya biadate buci laras. Dadi koncone oke. Iya tenan saya itu monggo jeng kater. Kepati. Kepati. Hamba. Diampir kene sinten Mas Yanto? Pak Cuk. Wis ngopi durung Mas? Pak Cuk, ha? Wis ngopi. Kowe pengen pirsa? Dikek anget-anget. Aku mau pesen kopi ketawan kok ya gak metu tekan bengi. Kuwi Pak Cuk. Yo no. Kok ya banget temen yo no. Aja cidro wis tak aturi. Aja cidro caturke. Kopi kok ya ora metu. Kopi ora metu. Iki bocah yo neng kene kok, Nduk. Iya, Pak. Dalem. Kula mboten nampir, mampire jembeng-jembeng mawon. Heeh, aku ngerti sliramu kok, Nduk. Aku suwe dasane ora dijembengke ya ora kaya biasane. Maksudnya besok kuwi lho bakane. Iya, iya. Besok jembeng-jembeng. Nanggil terus ta? Engko kon mampir gone juraganetan kono, Nduk, sing di perapatan jembare pol. Nggih. Mas Budi iki. Ora tau ning dalem. Oh, piyajine? Aku akan mampir ora ning dalem, mulane aku gak tau mampir, Mas. Kayak ngepasi mbok, ngepasi. Ngepasi jute duit sanggerono ya neng omah. Oh, ya ngepasi duit. Nek aku mampir ora tau ning. Ya wong ki nganggo mengko bejo dhewe-dhewe kok no. Heeh, bejo ning ndi? Iya, kabeh iki gari amal perbuatane. Iya, Mak, ayo diteruske yo. Waduh.
sarane aku dhisik ora ngenteni digawe becik ora niteni sing nah karo bayonet iki senggakne bayonet kaya ngopo ditanjakke nggone Pak Sri beda mula kuwi didolke nang kene nduk kuwi beda dhewe beda kene ra Malang mujur nduk malah ditokke heeh aja nang kene aja nang kene nek mbok tokke. Ayo salajuke Dewi. Mau ngerti to, kowe agi teko wis arep digo sekak karo Pak Imam. Lah nggih. Upama tak dikira aku mah aku yo mapan. Lah upama tak entuki rak yo bodol kabeh sing rugi kene. Sing enak sing tiba tengah. Ora apa-apa yo. Mun kuwi sambale meneh kok. Pak sekake. Pak Imam ki rasa lho nduk sanggar ngesekaki. Nah. Pemene sing sing mlaku betenge celorot waduh dadi madet prana madet prana lah iya wis sekake Pak Imam dhewe karo gone wong-wong iya nduk iki mau ngomong apa aku terang penting lah gak paham ya mergo kotak katokan kuwi mau cah cilik ngono ya takon-takon mergo ya kuwi mau nduk nganggo kotak karo katokan ayo dimasukin nduk gerayak ora kena ing cedhak ing sadgak sampun katur dhumateng Perkadang Kresna kantun suka parisuka manembrama ing ngati kantor ing ratri menika sinareng kosareng saking
paguyuban karewetan Budhe Laras nderek Mangayu Bagyo. Nduk, coba Pak Sriyono kuwi dicaketi ngesake gendeng nopo? Lah kene sing nimbali kae. Nggih. Iso kabeh apa nyedake Pak Sri? Iso kabeh. Pasti ya meksa. Oh iya. Ya. Diatur kenduk bengi iki marak sowan panjenipun Bapak Sriyono ngentas pitulus putra-putrinipun sampun wisuda antali dalu siang. Kanton manem Bromo Suko, katur pakurmatan para kadang para pepunden ing ratri kula sinareng Mbak Ayu Konyil dalam Mbak Ayu Mamik mijil saking Sragen ugi para dadi. Ya, diaturke Koko Prabu. Ning nggonku menapa? Kopiku cek mandung. Mas Anto. Heeh. Wis tekan nggonku jenengan sing durung kandhani yo. Heeh. Rambutane lho lumayan. Lah teko kono kodanan bali ora wani njaluk salin kowe. Heeh to. Iya, heeh. Tawan gue Mbak Mam, iku pas kodangan klebroh perawani. Tenan. Ya Mbak Mami, derekkan suka paris kopa nembromo. Poro kadang, poro pepunden, gandeng piyayi kini ki senenge gagrak tayub no. Kagem morwakan ipang lipur, diatur ke poro pepunden buat kepareng derekkan bekso. Diatur ke nduk. Panjeni pun, bopo Cuk Subagyo, katur pakormatan. Iki ngayuh kok kene dadi pepundene tuanggone Timono. Tegal sawah. Pokoke anger kopine Tegal sawah, Nduk. Ki diaturke Pak Dejuk sak rombongan. Ya, ketawang puspa warna katampen aja cidro dipun garabeksa. Budhe Laras katur. Ngono ae kesuwen wis wengi kok. Monggo Pak Cuk, aku yo madu. Ayo to ndang jumeneng ngono lho kok kesuwen wis jam 12 me mulih aku. Monggo Pak. Aku yo enggak mau duduk kok. Pak Imam, Pak Sri, Pak Depor, Pak Depor, Pak Pur. Monggo katur dumateng panjenipun Bapak Cuk Subagyo. Sinten mawon Pak Cuk biasane? Sak rombongan keparko jengkar linggar saking Pantun Sang Sono Bekso. Pak Delan kepareng rencange panjenipun Bapak Cuk Subagyo. Pak Imam monggo katur. Monggo katur panjenipun Pak De Purwanto kepareng nderek mawi suka kepareng amber kai anggenya panjenipun di masyana amengku gati suka manem Bromo. Monggo Pak Kabul kepareng jengkar kagem rencang panjenipun Pak Cuk Subagyo. Ibu larsati tansah ngeleng gending saya sudah mandunggu ing angkoso angawewe perkadang sutono pandemen bekso saya setun kanthi bola rasate brajeng mami dalam dayu dikonya mijil saking Sragen asri tunggal kali tiga sekawan jam salam pitu walu jangkep yang berkadang dipun kibaran kekulupan gending ketawang puspa warna katur praja singaku ikut rodok rono monggo Pak Yanti monggo jalannya kuyuk pagi por-por kadang toko pelawe matuaran gending suku jemangkah midaing
Antar Panjir Penggulo Sati Katawang Posoka Taman Ojo Cidro Tegal Sepak Dejuk Monggo Hugi Laras teko suku bon-bonan kok nduk pun monggo katur Panjir Pak Di Purwanto ingkang ngesaken gending nopo Mbak Mami kepareng diwalik madhep ngetan gendingmu kan madhep ngulon saiki madhep ngetan kaya ledek kaya ledek tenan muter kok kedek kan muter oh ngono ya aku sing karo aku salah lagi ya nok ya salah lagi salah lagi monggo katur Pak Di Purwanto ngesaken mulih gending nopo nyekar menawa beksa bayonet kaya ledek mentir. Oh, Beksamawon. Caping Gunung kalian napa? Kalian napa, Pak Bur? Caping Gunung katamen napa, Pak Di? Caping Gunung kalian napa? Manut, Pak Di. Ireng manis engko. Oh, niki ngang aku ngerasa ngomong. Caping Gunung ngomong. Nggih, manut. Oh, ngomong. Ngomong. Caping Gunung ngomong. Ngomong Caping Gunung katur. Budi Taras Sumanggalun kedaraken. Tak kelingan Mas Budi. Ngomong terus. Caping Gunung ngomong. Ngomong. Ah, jangan anak lan wedok. Mas Budi wonten jenenge. Dari kaya pajir pun bobo poranto sak rombongan Caping Gunung dasar piyai ingkang rebet ing seni jawi
asto kumplawi bakal dening caping gurum suku jumangkah suku makan soya laju anak kecil ibu narasati panggil pun bayi mami dalam mbak ayu konyil anakku sing bagus dewe
Sebab matur suwun panjenengan para pandemen bangsa sampun katon agen dhumateng para kadang. Kowe kok jek njaluk kopi neh karo Pak Cuk. Ora gak nek ra kena kopi iki piye? Kopine lho Pak Cuk jan elok tenan nggih. Ya kopine Pak Cuk kan. Nggih, suka manem Brama lumantar panjenenganipun diajeng mamik kalian Mbak Ayu Dwi mijil saking Sragen Asri. Sampun ngaturaken pundutan pun para kadang sutresna. Mbok pilih wonten ing karajeng ratri menika ingkang badhe ngesaken dono swara ugi ndherekaken saking gending semangka katur para-para ingkang mangke badhe nyembyung wonten pidaling pepun Bapak Sriyono sekelan garwa. Inggih, monggo para kadang susna ingkang menika nembe dahar ndherekaken eca. Eca anggenipun sami dahar ingkang dereng angrantos semdenipun mangke badhe pikantuk piyambak-piyambak inggih kantun gilirane panjenengan. Suka manem Brama. Pak Sri mbok pilih badhe nderekaken monggo kesempatan nika dipun streaming kali duta. Saya itu menika sinengguyung para kadang seniman senewati ingkang mijil saking Purwodadi ugi saking Sragen. Pak Lan, Pak Gasmo ngesakipun gending nopo lan ki para-para kadang sutresna. Pak San ugi keparang rawuh mong Pak Enini, oh Parman ya, ya jatur ke. Para kadang sutresna ingkang badhe kesaken nggih monggo katur. Pak Imam ladrang kluthik kene urung ya jatur ke. Pak Mami ketoke ngombe apa seger niku? Oh ngono. Ya jatur ke mleh para kadang. Mas Kabul ngrasakne apa Mas? Pak Gasmo mong badhe nderek nyekar monggo katur. Monggo katur paketan Pak Kabul saking monggot. Ya, iki wis wengi lho bola ya. Ayo. Jaturke wis jam 12 lho iki. Jam 11. Nggih. Ajane elok tenan iki. Ing rate nika pripun diperajengken ali para kadang sutresna. Nggih. Dipunaturaken Pak Lan saking Leduk Dawan. Bayu. Kok malah marah-marah kancane. Ya. Iki urung ana sing pandhutan saestu. Daturke nduk ben kadang do mbekso, para kadang. Daturke nonton tayub walang kekek. Yes. Pak pandhutanipun Pak Imam Adi katur. Kaya pangareh kok bekso. Mangga to dipadake lumantar Budi Laras. Monggo Pak Gasmo, beli kepareng dari Bisa Pak Yanti, Pak Kabul. Lagi poro-poro kemarin kocekar saya kemudian ninggar. Darekan suka mana Brama Pangipur, jumatan di dalam Bapak Sriyono, Sriyan Garwo. Monggo Bu, katur. Monggo Pak Kabul, Saro Pak Yanti, Pak Gasmo, Pak Sarjan, Mbah Wir, Kang Marno Cukur saking Asem, Mbah Parlan, Pak San, Pak Nini, monggo katur. Lagi saking Dilingu Mas Kardi CS, monggo katur para peden. Ayo dong. Nak rono tak pek dhewe. Monggo katur para pandhemen beksa. Monggo-monggo Pak Iman, ayo diperwakane. Ayo Pak Yanti. Pak Dwi Marno ngasem. Monggo kagem yang sason-sason sepi, para kadang pandhemen beksa keparenga jengkar lan saking palenggan. Sinareng Budi Laras. Monggo kladareken para kadang sutresna. Pak Setu brutuh monggo. Gleyadra candrane panjenengan para kadang pandemen beksa. Ayo Pak Nini, Pak Sandi monggo. Oh nembe dahar iki nderekene to Pak. Setunggal kali tiga sekawan jam 7:08 jangkep para kadang sutresna.
kepareng dipun kibaraken uripun gending nonton Ayub Budi Laras Hope. Yeah.
Sampun katung uduripun nonton ledek, nonton tayub, maaf, nonton ledek kok. Dan ibu dosa jengipun apa Mbak Wi? Surabayan manis. Surabayan katampen manis. Marnis. Nek manis ki biasanya seket, nek karo tukang tuan. Yuk, Surabayan katampen manis, katur Budi Laras. Monggo katur rombonganipun Mbah Tawar Surabayan katampen manis winujeng dalu para kadang sutresna ingkang kepareng nyuwun ing padha lembah basa yana dal garwa gak katur para padang Surabaya Surabaya Yeah.
Pegatan manis. Aku iki anak emang merah dewe. Manis yuk manis, dasare yo piyayine manis. Pak bos. Duta Video Soti inggih punten gedhing sadherek Bos Tegal Doji sabar katur panjenengan para kadang sutresna lha wong ora desa kok dikek kono sing sak dawa ombo-ombo inggih matur sembahsun inggih malah kedoro tuwanti para kadang sutresna sabar katur meripun manis Pak Kabul monggo ngesaken gedhing napa. Mumpung gladen wano karo Mbak Mamik karo Mbak Dwi, mumpung kesempatan iki monggo. Ayo Mas Kabul, heeh. Sak rombongan, yo daturke. Ayo. Kalungking, heeh, kalungking katampen Sengkala, oh Sengkala kalungking Pak Desarjan, yo. Ngene wae entuk 20.000. Sempek entuk kene. Monggo katur. Pak D. Sarjan, Sengkala Kalungking, Kalungking Sengkala Katur, Budi Laras. Yoyo aja melu sik joget sik karo Arda, mangsane Bali piye karepe. Heeh. Yo, yoyo joget sik karo Arda, karo Sus.
Inggih, ndereken, inggih. Monggo katur co, sengkolo kalungking budi laras dados. Kalongking Sengkolo, wah elok tenan. Monggo poro-poro pada berso kepada konsum makan Ibu Laras Hati, Mbak Ayu Mami dan Mbak Ayu Dwi. Oh oh, ah. Semangat Ibu Larasati. Sampai
Dan gedeng sajengipun inggih menika gelang kalung katempet kembang rawe Pak San katur. Gelang kalung katempet kembang rawe. Kembang rawe gelang kalung katur. Pulutan saking panjenipun Pak San sak rombongan. Inggih semoga kula dereken Mas Marwono monggo saking Garawana. Ayo. Gelang kalung nduk leh tukoke Pak San. Pak San ki pangerten kok. Gelang kalung wingi entek dina suro iki ditukoke karo Pak San. Duk ya. Oh,
Nggih, berkat-berkat Tresno dening gedeng sajengipun ingkang pulih saking panjenipun kadang menjang saking gedung taweng Sekar Pucung katampen gejlok. Nah. Nggih, semoga lun lederaken. Monggo panjenipun kados saking gedung taweng. Monggo. Gejlok.
Inggih gedeng sajengipun daripun Mbah Tawar, ilir-ilir katampen renggong manis. Ajeng mangke kadherekan susul malih saking pacipun Mas Parman, Dimas Parman ngesake Ibu Pertiwi katampen Grombotek. Mas Pri mangke ati keseksa katampen Gubuk Asmoro. Wah iki Mas Pri. Satus nduk ibu kula awake dhewe. Monggo Mbah Tawar katur ilir-ilir renggong manis katur. Monggo katoro paro pandemen bekso keparengom yonge panjenipun Bapa Tawar sak darum engkang sanesipun tumulipun gending ilir-ilir renggong manis Hey!
Galo galo. Pun saking panjenipun Dimas Parman ingkang saken Ibu Pertiwi katampen gumbuk asma ora grombotek nggih Bu Pertiwi grombotek nggih Pak Pri mangke ingkang kesaken ati keseksa kali gumbuk asmara nggih monggo katur Pak Parman Pak San kebutan gending Ibu Pertiwi grombotek katur. Monggo Pak Parman kepareng cumaket Ibu Larasati, Ibu Mamik dan Mbak Ayu Dwi, Pak San, Pak Sukar monggo. Ayo gandeng man. Sukarma dari gedek Ibu Partai Jumbo kaya sasaring penghargaan menikah sinaran Budi Laras kepada Midir Bogor Kadan kepada muter Ibu Pertiwi gerombol nek monggo Pak Sukar.
Uti. Uti. Budi laras son duta son si ini kita berita di saking Pak Yono atau Mas Yono ingkang kesan uripun ati kesekso katampen gubuk asmoro katur Mas Yono CS semoga kederekan dun budi laras co dados. Inggih, monggo katur Mbah Kumbara Bekso. Monggo Pak Yono CS ngesaken ati kesiksa gubuk asmara katur. Monggo-monggo para pandhepen bekso kepada kanca maket Ibu Larasati. Ati kesiksa gubuk asmara. Kesekso gubuk asmoro moga katur rombonganipun Mas Yono sarombongan tunggakan tiga sekalian jangkep ketemu kemarin tipun kibarakan ati kesekso moga Mas Haryanto Koglo yaup mbak sing nyuneng burimu mbak mami. Saking keluarga geng perhutani. Joy. Apa kabe rekanmu kaiti kenei lagi orang bangsa kaya ini. Oma, oma. Nangis, aku nangis, nangis.
Salah jengipun ijo-ijo katampen Mas wonten kalayung layung. Napa? Kalayung layung. Kalayung layung. Ah. Ya wis intermeso. Sabar nggih Mbah Kirna nggih, diaturke sik kalayung layung. La ilaha illallah kemi nggih. Ya, ya diaturke cok kalayung layung. Heeh. Medhokipun napa Mas? Jaran goyang, ya ini kok digoyang ke jarane? Kalayung-layung. Ya, ya kalayung-layung, sakiting tok gak popo. Yo cow, diatur ke Budi Laras Katur. Ya sabar. Salahnya sakitulan rono gak enak. Monggo Pak Priyono matur. Karo Pak Slik, Pak Budi, Kemi. Yeah.
Gending sajengipun ijo-ijo katampen tetes sing tresno. Katur Budi Laras. Gak enak, urung garap. Mangkaca ijo-ijo tetes sing tresno. Katur para pademen beksa. Budi Laras. Monggo Pak Coklo, Pak Haryanto, Pak Ompong, Pak Yanti, kepareng garebeng Pak Diman, Mbah Tawar, garek Regi Sasono. Op. Thank you.
godong sate dadi jampi. Sawenan panjenengan mengesake Surabayan kantapen godril kelajengan kijing miring grombol tek. Ya diaturke Surabayan godril. Heeh. Mangke kelajengan kijing miring grombol tek. Budi laras katur. Lawan pomiku mendung
sing trenggiling ombo sisihe teko nyawang ra teko nundung ngelingono Surabaya gudril Budi laras katur perkadang sesno Halo, halo Gending salajengipun inggih menika kijing mering katampen grombol tek. Macane njaluk kijing miring grombol tek. Ya, diatur keco budi laras katur. Tek tak kok mah. Niki tiyak. Grombol tiyak. Monggo para-para kang badhe nyereken dasa malih kang Mbak Yudhi Konyil mijil saking Sragen asri. Siliung Duta Purwo Kencana Sosisto Ayo Mas Kijing Miring Ayo Mas Ayo Miring Yo Sari
Ernie KSFM.